Dek Cunda. Cunda. Ini dari panitia yang sebelah sana, miss you all. Oh, I miss you all. Kita kasih requestnya ya. Ketaten tenang, duwe omah Surabaya, kepakat tresnan, kapan kasihan sayang. Sehat yang di rumah biar di rumah aja. MBA Indonesia Bos. Gendong asal supaya nih takut berani menetu salira yen rupi toang nada. Mungkin selawat
Nduk, kabarmu piye? Kabarku apik, Mas. Lek ngene iki bersama Dewi Arum MBA KR Legend matur sembah nuwun. Manggem asal supaya nikakon berani meneku salira yen rupe doang ada mugi selawase ngancani setya tulus dulu anggot dampimu itu rokok gandeng tresno. Monggo Ibu Lurah, Pak Lurah Sugeng Kondur, terima kasih. Wong liya sing raseneng hubungan iki berlanjut kata lakune ning jaba pangertan anine saya dewasa ngenteni padai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Ayo mas saja matur suwun wis ngancani aku sama iki wis iso saling kuat-kuati udah wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut yo tak lakune awas aku banter tanah awas aku keri-keri saya dewasa ngenteni padai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Itu rokok gandeng tresno. Awas Asik. kok keri-keri. Yang di belakang ada Yang di yang belakang. bilang